Ketiwasan Petruk ngopo truk mlayu-mlayu Mas mboten ngertos sangkan paraning bilahe lah kok teko nika Ndara Gatotkaca ingkang raga kalih ingkang paman ing garba ruci Ndara Setyaki kok do gelut nika kepripun lah dalah kok iso dadi kaya ngono kahanane kae candak terus perkarane perkawise kae ora saka karepe Kakang Gatotkaca karo mak cilik Setyaki ora lha ning kae pancen ana sing ngangslupi sinten wis bangsa Jimalus barang ora ketok wah mesti polahe Betari Durga kae wah edan ora jurusan iki pripun wis ayo bali Karang Kadempel matur bapakmu njaluk syarat srana pun bali teng Karang Kadempel mawon Bang kenging menapa kandhek wonten ing mriki Arjuna wonten timbalan kabeh para wadyabala jim setan priprayangan wis ngebyuki kahanan Karang Kadempel keparengipun yen ngasi awake dhewe ora melu nyambut gawe lingsem di periksani wong akeh. Inggih, keparengipun kados pundi? Ayo. Derek napa Kakang Salen wujud aja kanthi wujud nata Ndrawati lan Satra Madukara. Lajeng wujud menapa? Wis tut napa Kakang Salen rupa mengko Sadi wis tanggap dhewe di. Wis tandhawu Prabu. Kowe salin wujud celeng kaya sing nyekel demung. Nggih Kaka Prabu. Kula dalah. Mboten mangertos kula waton mencet kok kula salin wujud kados menganten. Ora dalah. Wah, delongkas nyepi kowe dadekke babi guling. Inggih Kaka Prabu, ora sak basa. Aku bakal nganggo jeneng Prabu Kala Srenggi. Kula badhe peparep. Badhe aparaceka celeng Srenggi nggih dubleh kencana. Dubleh kencana nggih. Ora salah. Janaka badarane sing penting asline kaya ngene.
Kula tarangga kula ndherekaken ngebyuk kawonten Karang Kadempel Koko Prabu. Ayo menyambut gawe bareng-bareng di adikku. Kayune Purwasa jati Pangira jagat godhong kinarya rumambe pratapa kembang lintang saloka langit wah surya landeng kasirat bonan otan puncak angkasa bumi bengkah pratiwi oyate bayu baja
iler iler sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratanggapati jedul saking Brangwetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandene kang bisa merbawani jagat raya dupitantasing kamantian dewasanena wau kawususa manjine wus ngancik gara-gara Sukramangkara ompak menta tete tete kalopo somawar cita anggara kata Buddha Maesara Spati mintuna eka twitri catur panca sacata aspa nawadasa Awulo kang dari petandring kang guru-guru nalika semana mungkin ari ngurmati wijil repat Panakawan Kilurah Petruk Kanrong Bolong Kilurah Nolo Garing sumawon Kilurah Bagong Gusti Kamadyaning Alas Ora Rombo medal tlatah ngekse gondo
Terus. Ah. Hop. Alhamdulillah. Matur nuwun. Nuwun kula nuwun wilujeng enjang pinanggih malih kalian kula Petruk sak rombongan. Kanthi kawonten ingkang ngremenaken kula lan panjenengan sedaya saged makempal manunggal dados tunggal wonten ing laladan Pelasan Watu Gajah Gedang Sari Gunung Kidul. Alhamdulillah iki etunge daerah kene iki laladan mriki menika menawi pun netang saking gubuk kula menika diitung kira-kira jarake menika namung 18 kilo nanging gandeng kula menika ajrih medal dhuwur mriku dadose kula trima metu mbayat men ngalahi sing 23 kilo ora masalah mboten napa-napa. Nggih, ingkang bakan sedaya pinanggih wilujeng rahayu nering sambikala mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Ingkang dipun jangka inggih namung menika enjang punika nggih dalu niki inggih menika dalam rangka temu kangen PKPP Paguyuban Keluarga Padukuhan Pelasan wonten ing laladan Pelasan RT 01 RW 04 Watu Gajah Kapanewon Gedang Sari Gunung Kidul. Iki papane ana ing Pelasan RT 1 RW 4. Matur sembah nuwun sedaya ingkang dipun pisungsengaken dumateng Petruk sak rombongan boten wonten kirangipun. Alhamdulillah malah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami awit sedaya pasugatan ingkang luar biasa hebat tumrap kula sak rombongan. Wah nalikanipun wonten transit kula menika namung saged semlengeren nyumurupi daharan nyumurupi makman menika wah kula ngantos kewareken ingkung ki normale siji nggo wong akeh lah iki wong akeh dinae siji-siji alhamdulillah. Nggih kawonten ingkang mekaten menika ingkang ngremenaken menika lho teges sagedipun contoh wilayah sanes laladan sanes menawi wonten adicara wayangan menika sagedipun contoh ning kedah wonten dananipun ingkang turah ya. Menika nek mboten tiyang mboten piyayi ingkang turah arta menika mboten saged nglampahi kados mekaten niku kula wau. Nggih matur sembah nuwun. Menika wonten Mbah Waloya kalian Ibu Suhin. Alhamdulillah dugi gara-gara dadose Petruk enten sing ngancani ora dhewe aku saiki. Ngadeg Mbah anu jumeneng Mbah. Yahe niki pun wayahe jumeneng. Iya. Oh iya dong-donge. Wah. Aku wis soalé. Sampeyan wis nglilir to? Alah nglilir cilaka aku. Oh jan cilaka yo kudune iki arep ngopo-ngopo ki amit 1000 kasarane ki melek dhisik. Jajan iki mau kapusan aku. Lah jajan apa jenengan iki? Tak kira sop
Kok ombe glek-glek durane iki kobokan. Ayo kebeningan. Ora niliki, ora Lah mau niliki. sing nggon piring putih barangke sananu mbok emplok. Lah ya kerupuk kok alat men terane tisu Tisu. lah karo. Kok kamel-kamel. Lah melakno to, sekali-sekali iki di mall. Ya wis beng sijine ora bot-bote ning matur nuwun nganti ditekake goro-goro. Oh lah nggih. Aku lha iku nyuwun karo panitia pokoke kula nek saged ngantos goro-goro nggih Pak. Ngono kuwi. Terus Nggih Pak. Aku nek ora mergo saka para panitia-panitia piyayi-piyayi sing luar biasa wah. Lah nggih kula niku nganti Lah, ngempeng nggih, napa men yang nganti nganti? iso goro-goro. Lah nggih mlone. ora nembung nganti ngebiar sisan. Wah, lah nggih jebulane isih iki. Lah iso. Sapa sing isih Kancaku iki lho. wah anggap entek napa piye ora ngawur wae. Ha iya. Ngancani kok Nggih Mau niki nembung arep nyopiri. ora apa-apa. Nyopiri ning sing nyopiri kancane beliau itu lho. Ora ngono. Halo. Oh. oh. Ya desim kalau. Aye. Kok nek- Isih caos panglipur. Kok nek Pak, cegatan barang Gawe wis tau dicegat kowe ngayal kok. lah kok ngene. Kan ana perboden ngono gambare rek ngono. Kuwi mlebu suwen doyak polantas. Berhenti. Ini kamu melanggar. Itu umum enggak boleh masuk. Pak sini, mobil saya itu merah. Itu gambarnya hitam. Iki orang ngayal ning pancen bener. Oh. SIM SIM-e mati pirang-pirang. Matur nuwun, Mbok, Mbok Mas Petro. Mbok sapa ya ini wis esuk Mas ku yo nek Petro. ganti sing. Heeh. Matur nuwun iki enten nawala, Mbah. Nggih. Katur dumateng Ki Dalang Yusuf sak rombongan kula nyuwun lagu setunggal imbang ana katresnanku. Nggih. Kacanipun Ki Sri Susilo Tengleng Nggih. mawi bawa. Engko kalih tembang kangen ingkang kula suwun swantenipun Ibu Sinem. Ibu Sinem sinten? Menika saking Pelasan lagu menika kunjuk sedaya kulawarga matur sembah nuwun. Ya. Wonten penyanyinipun Bu Sinem. Ibu Sinem. Nggih, kalau Kok bilih mau wonten? menika ingkang badhe ngaturaken Nggih. imbang ana katresnanku menika piantun mrigi Lah saja. nggih, Bu Sinem. Bu Sinem. Nggih. Oh nggih. Monggo Bu Sinem. Piyayi sijine undang-undangane akeh. Lah Lah kok kok Lah dadine 7 to Sinem siji karo Sinem. 6. Oh iya. Asmane iki Bu Sinem. Manut ta. Nggih, monggo Bu Monggo Bu Sinem. Bu Sainem. Oh Monggo. nggih. Ya. Monggo Bu Sainem. Oh tuh. Oh enggak. Oh, menika. Oh, ije monggo Bu. Ayo maju. Nyetak. Aku kaget lho, Mbah. Napa? Bu Sinem bareng jumeneng wah Pripun? kaya Mbok Sri Supatming. Sangkono kaya Sri Supatmu. Saged mawon Pak Dalang. Kaya Mbok Waloyo. Bu Sinem. Nggih, sugeng enjang Mas. Nggih, wilujeng dalu Bu, Ibu. anu tepangan nggih kula Rudi. Nggih. Mbah, Rudi ki nek tanggoku iki wong lor kali ngono nggon aku. Rudi ki apa? Awake Kuru ning Ora nek Rudi nggon aku ki wong gang Degedeno to. Nggih. Gaweane ning cakruk ngono kuwi udut kuwi wis sepirang-pirang kae cecekan. Hampir udut ngono kuwi to, mbako sing do kecer didruki dilinteng meneh. Lah kene niku kula. Pas corona iki. menika wonten serat. Nggih, menika kala mau. Nggih. Langgam Imbang ana katresnanku. katresnan. Nggih, ke parung. Ngeten parung to Bu jenengan. Nggih. Perantauan, Mbah. Perantauan. Parung diesel. Parung iki kono lho. Oh lah nggih, Beger. sampeyan tau ono. Lah aku wis tau yo nan. Monggo. Oh, bayang. Radi mriki monggo. Bu. Wah, lah mripun to? Rati mriki mawon. Tengah mawon mboten jero. Monggo. Niki mboten kedung kok niki. Wah, ambune we beda karo kowe lho. Pripun? Ya, Ambuku piye ambu? Ambu Ya yo. parung iki lewat brebet ngono wangi ya. Oh,
Nek aku Brebet ngono waduh ya piye ya. PPO. teko meneh. Nggih. Pripun? Kene Mbak, melu aku ya Mbak. Ayo sawer. Nggih sawer nggih. Anjing disawer. Wah malah ngomong ke kathok. Nggih. Nah iya. Monggo pun bawani. Nggih. Nggih. Ngapunten nggih. Nggih, monggo Tenang, ngapunten pokoknya kula. tenang, Bro. Enjoy menikmati lagu. Sekarang ya kudu eneng kok ya sing kok. Padahal mau lah ya janji. Mau janjine bar capek gunung arep kondur kok ora. Bendino Wah, elok swantenipun. mung alammu. Tepuk tangan. Wah, bareng Nek pun tepuk tangan kedah nyawer gandeng kula melu tepuk tangan tak nyawer. Kepiye suarane kepiye? suarane wah plok bareng tepuk tangan wes matur nuwun Bapak Ibu atas oplokanipun nggih. Wedang urung umup dadi legi. Dadi legi. Lah nek nyuwara ki jangan wis pirang lagi umup langsung sayup umur. Monggo. Angen-angen marang Kang Mas. Wis jam 2 esuk wis suarane sik apik. Iya. Sore. Karena aku sore mau suara kowe mejen. Oh lah aku bangun yo ora nyuwara esuk. Santai bae ki engko tekan jam 5 kok. Lah nggih, monggo. Tenan tekan jam 5. Urip Rumah saku kaya mau iki jenengan ki ora polah bareng Bu Sainem rawuh mrene kok polahmu ki lho. Kok Iki- jenenge eneng kabel ora salah kowe kok dudut iki men ngopo? Kowe ora ngerti ta? Salah tingkah. Aku mau ki ngombe obat sirup. Ngopo? Tak ombe nu bareng tak waca kocok dulu. Lah iki ki aku ki kocok obat. Apa perlu diwangi lek ngocok? Mau lali ora tak kocok iki rak ngocok obat. Monggo Bu kersanipun ora usah dipelu. Wae Mbak Waloyo ki sok lali sok nek arep mimik ngunjuk obat ngono dadi senengane ki sok ngocok. Oh senenge rokok kari bungkus bare digawa lah. Iki tak nggo conto ning ngono wong ewuh lho. Lah aku nyandekke Samsung ngono yang metune ya 76 kok kowe iki. Ayo ora mesti kok ya. Mangga, Bu. bunga sesat Ki mulai muni endah botole. Jan Yayi Putri Ngono to. Tak delok saka ngiwonengen tetep apik kok hen. ngersakaken. Ngersake to pripun? Wah, nun sewu menapa panjenengan wonten parung nggih paranggonten. Nek waranggono kok kudu dibasake. Ora. Waranggono ya waranggono. Maranggono, maranggono. Dereke wayang napa uyon-uyon napa? Mboten. Oh, lah nek bojo kula niku troklek mendila ngene. Aku sinden kenrongan kok. Toklek sing nek jam 2 muni nang pinggir kali dhewe kan. Monggo Bu. Mangga. Apa tega lan pun yaye Mboten badhe tega. Pun mboten sadurus. Suarane iki ora iki gur meneng wae lho kowe iki nek nembang lambemu tok encas-encase nganti tekan ngendi-endi. Ayo kowe iki Ben pas kok ya ben padane iki ceton lho. Mosok le nyanyi ning kene kok lambene tekan pertelon. Aku ora mangan kok kene arep ngeplok ngampiri lambe rak ya. terus nakurang
bisa Pun Gong. Sampun, Bu. Pun Bu. Pun, Gong. Lah ya pun lampun kok ya. Ampun. Jarene guru. Monggo. Monggo langgam. saben dina Mau sing nembang aku blas ora muji lho, gerong menang wae lho. Bareng ibu kok jan kompak. Wong-wong ya apa-apa ki ndelok wujute ora kok lagi. Lah kok dendak nyawang wujud lha apa ya nek kancane iki ora nggo Sekarang Jerbasuki mawa wujud. Mau beo wujud. Mangga ketika Bu. Mangga Bu. Mangga. Iki piye do surung-surungan iki? mongko Kang Mas katresnanku Ayo. Ya. Mas Kimpo. Osa. Sing bengi ngeh barang. mongko Kang Mas Matur sembah nuwun. Matur suwun. Estu Mbok nyamleng. bilih badhe tanduk malih Bu Sina. Mboten Mengko ndak telah segane. Sampun. Matur sembah nuwun. Nggih. Matur nuwun Ibu Sinem. Iya. Tembok teng celoneh Bu Sinem. Tegese Diderek-orek bocah. aja kapok sesuk tindak mriki Lah, malih. nggih. Oh. Nggih, terus ana
isih ana tembang kangen. Nggih. Nggih. Tembang kangen iki dido men Dik Mega sing Nggih, mangke. Monggo, enten. enggak Dik Mega berdiri. Mbak Dik Mega. Oh, Mega. Terus engko ana Jenengan mau pamundutan. ana pamundutan. Gelang kalung apa kembang rawe ya, Yo, Mang? mengko disendikane. Nggih, monggo. Ayo Mega. Yo Dik Mega. Yo. Ayo do maju kene. Ayo Mega maju pirakan pamundutan. Latune apa? Asik sumpah kahanan. Ana pamundutan. Mbak Mega pinangkani. Inje sowan malih. Ayo, Sapa dulu? Iki karo Sinten sik disapa? Kabeh. Nggih, wilujeng enjang sedaya mawon. Nggih, Masda barang yo wilujeng enjang. Mau lak lali to njur nganu. Sengaja ora lali kok ngapa. Ora lali aku. Aku mau muni aku wingi anu wis ngindaki sing ora ngindaki ming Mbah Waloyo. Nyemoni aku janjane kowe. Ora aku ora nyemoni kok. Nyi. Ah tenan aku ora Kok kuras. rumangsa wong aku Wong aku ora, wong aku ya ora ngindaki kono kok. nyura sa diendaki wong wis ning kene kok. Ari yo. monggo. Aku ki jane wingi lara iki ora kok mergo piye-piye. Oh mergo kangen. Jenengan lak ya pun tak andani to. Nek kangen ya aja nitip ning angin, men ra masuk angin. Kok ya ngeyel. Ya ora nyambung. Kowe iki lek mulara iki darah rendah kok iso masuk angin. Dadi nek kangen ki titipno ning banyu ming banjir. Ya Kali keli. ora dong. Jawaban sak penake dhewe. Lah banjir lah omah. Zaman cilikane awake dhewe karo antara Dik Mega karo Nak Masdae beda. Lho adoh. Carane srawung wis beda. Adoh. Ya ora samune adoh ngono kok emosi lho. Panganane wis beda. Kok tekan panganan to? Lah apa wong paling enak awake dhewe ku blok-blok gudhe. Ya bejaku to, Mbah. Karo sengek apa sengek apa? Karo mpleng-mpleng gaplek. Umpamane meyak ya kayak picak. Mulane suaramu sengak. Iya, Beda karo Dik Mega, mana ra halus. Aku ki Ayo aku biyen lara ya, ayo sampean. aku Ayo ki nak, ayo nak. golek bojo karepku ki pawakan melon. Lah kok melon. Saya tua ki saya legi lah kleru pawakan lombok. Saya tua saya pedes. Alah, oh, tak gaya-gaya. Lagune apa Dik Mega? Nggih. Apa? Apa, Mas? Lah, Ninggal katresnan. Ninggal katresnan ki mawon arep wae. Iya. Di langgam kowe ora ding seragen kowe langsung wae. Ha iya. Tak ganjel tak. Mas Kimpol. Iya. Ganjel.
sampun katur matur sembah nuwun. Sami-sami. Wis sendikane menika sedaya pamungkutan kirangipun nika napa? Monggo. Pripun, Mbah? Oh, nggih. Iya. Nggih. Iya, heeh. Ya iya. Oh, nggih. Pripun? Kayak nyang-nyangan penyanyi. Ora nyanyangan penyanyi, ning Nyang-nyangan. nyanyangan ngersake lelagon. Oh. Oh, ngoten. Dari Rongkop Gunung Kidul. Oh, enten Lagunipun menapa, Pak? Warudaya ngono. Warudaya urung dipinangkani, Mang. Nggih, Warudaya mung dipinangkani nek sing saka Rongkop arep nyelirani mengke. Enggak. Kok monggo. Monggo kok mengke. Monggo, Pak, ingkang saking Rongkop kersa mboten? Oh, mboten kersa. Oh nggih. Ya wis Warudaya ki mau urung dipinangkani. Nggih, sinten sing nyendikani Warudaya menika wae ndak ditagih. Isih ana Butia sing urung. Oh, nggih. Jumena. Warudaya Butia Arep Butarni wae. Hah? Arep Butarni wae. Lah monggo. Oh, lah sak kersane jenengan. Ampun kula to nek kula takon ngadeg kabeh. Alah. Warudaya. Jenengan ki akon Butarni jumeneng kaya pas ning perebutan kae. Iya. Sitok wae Butarni wae engko Butia bariki. Jatahe rengu. Oh, nggih. Iki Butarni iki. Butarni ayo. Eko. Oke. Oke. Butarni. Tulungi, Pak, nih. Sepati. Biasanya sampean ki ngono kuwi lho. Ayo, yo. Oh ya. As. Oh ya. Parian urut saka sing tengah saka sing. Kaya wong kecetit, urut. Ayo, sing tengah napa sing nderek mawon? Udan deres atruwelu ngombe ati sawang luwes nek ra melu duwe.
waru doyong keri dhewe waru ambruk iki mau. Lah kok ambruk. Saya banter. Rampung. Oh iya. Jos. Iki Iki kon dipinangkani. iki awake dhewe iki obah ngene iki karo senam pagi. Wah Lah iya iya. lah wis esuk. Gantine lari pagi kaya. Ngene iki ya mengeluarkan keringat. Iki ana pamundutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mas Syahrul, saking Mas Daga Lovers pusat request dadi ati. Oh ya sing minangkani Mbak Mega. Oh ya mengke kari dhewe wae. Iya. Heeh. Terus ana sik tak goleki. Oh lah beda-beda pembancane. Heeh. Rasane beda-beda. Sugeng dalu Mas Yusuf kula penggemar setia saking Ngledok njaga perayah ganti warna Klaten nyuwun lagunipun Pepeling. Nggih, matur sembah nuwun. Niki Pepeling terus ana meneh sik golekane. Gethuk kali caping gunung niku ampun. Ya. Nek gethuk urung. Gethuk urung. Iya. Gethuke iki sik, gethuke. Oh gethuk. Arep ngajak apa? Ngajak sapa sing sapa sing iso gethuk wong semono kuwi? Ah kuwi. Ayo aku karo sampean wae. Buti aku Kurung-kurung. Butia. Butia monggo. Monggo Buti ya. Nah iya. Nah. Gek Wah iki genah empuk banget nek iki. Apane? Gethuk. Ayo iki full senyum. Buti. Ya, monggo. Ya. Lah, nek wong full senyumen niki bojo kula niku nggih full senyum. Ora neng wonge guyu dhewe. Wedan jenenge. Sumek. Ngerti to nek aku ki kentir mangkane. Iya. Lah iya. Lah ngopo-ngopo ra cekel polisi. Lah kok Lah kentir sapa Eh, sing kentir niku. ngapa? Mangga. Napa lagune? Gethuk Mas. Oh iya. Monggo. Gedhuk empuk mboten. Gethuk Mas. Heeh. Rame-rame dagat kecengan. Kae-kae rangkulane yen disawan kok ngawe-ngawe. Kaya-kaya ngelingake kita kabeh aja padha surusane. Asale saka telon iku tabane opo. Ala gathuk. Asale saka telon Yen ra petuk. atine padha delok. Aja ngono Mas, aja ngono. Kadang janji Mas, mangko aku jelas. Sore-sore padang bulan. Ayo pasang pada dolanan. Rame-rame Iya, iya. Kae-kae rambulane. yen disalah kok ngawe-ngawe. Ayo-ayo ngelingake kanca kabeh aja turu sate-sate.
Woi. Nggih, matur sembahipun Cuk. Pun dipinangkani nggih. Iki to senten apa mau pepeleng tak wacane mawon nggih, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjang mugi sehat amin. Nyuwun pepeleng kur kemawon. Nggih. Saking Bapak Suratno Bekasi transfer 200.000 ya. Saking Pak Hasim dusun Kalinyamat nyuwun lagu ngujiwat. Nggih. Lajeng saking Pak Susilo Ciputa Tangerang nyuwun lagu Nyidam Sari salam kagem saudara. Ampun. Dusun Plasan matur sembah nuwun. Nyuwun ngapunten kagem ngujiwatipun kula khususaken ngenjing menawi nalikanipun boten wonten bintang tamu niku. Awit menika kedah mirunggan. Nggih. Ya, nika pepeleng dipun koraken lajeng kula neruske lakon. Wah iki karang jempol wis dirubung demet. Monggo sinten sing pepeleng kur. Kur kok sinten? Iya. Mangga Mas Kimpul. Monggo. Monggo langsung mawon. Arep neruske lakon. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Awas lanjine luwe sambana yen berjamaah Orang asal Salat sayang dinatoke tindak muka Lan isa jangkepe Prayogane ditambah salat sunate Ojo sembrono iku perintah agama Ngeling ngono ning donya Sangkar lan panaga pasrah sing kuwasa Yen bareng sesuk munggah swarga matur sembah nuwun nggih sedaya pamunutan pun dipinangkani nggih mbok bilih wonten 1 2 3 lagu yang dereng bisa dipinangkani menjang kula sendikane sok bar bodo ayo iki sebelum poso kuwi ya mung ngono iki nggih iya nggih matur nuwun Mbah Waloyo nderekaken monggo dan Mbok Suhi lakon jenengan matur kula, sembah nuwun nggih nyuwun pangapunten menawi kathah lepatipun anggenipun gogojekan dalu punika. Nggih, semanten ugi kula menawi kathah keladuke Mbok Suhin kalian Mbah Waloyo Nggih, nyuwun sami-sami, pangapunten. Nak, Mas Jan. Nggih. ayo Pun. awake dhewe neruske lelakon ya Nggih, matur nuwun. Nderekaken ngatos-atos menawi kundur teng ngelipar malih. Mugi-mugi tansah pinaringan rahayu. Caneng, caneng taloka